Yo, kurang tahu. Akhirnya pokoknya kurang 50 tahun kan. Bismillahirrahmanirrahim. Pingin selamat sedoyo nggih. Nggih. Sedoyo mawon ora kena kemenyek lho yo nggih. Kabeh iki kursi liyane Gusti Allah sak suwene urip lho nggih. Nggih. Wis mati beberapa ninggal lho nggih. Nggih. Ora sederek kita sedoyo kakung putri anom lan tuwa rasa gandung mumpung isih urip nang donya ayo lima wektu padha tindakno besok bakal ana timbalan timbalani kan moho kuoso gelam ora bakal di kelambini diganti putih yen wis putih ra bakal tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa omahe nang jero guwa tanpa bantal tanpa kelasa omahe kali sura niki nyun sewu tindake Kanjeng Nabi niki ya nyun sewu bi abdihi lailan lailan tindakipun lailan lailun niku dalam bahasa Arab lailan lailun niku artine dalu ing mangsa bengi leres Jeneng Nabi tindake Isra Mi'raj niku enten wekdal dalu sing dilakoni enten wekdal dalu dados kawula mboten namung Jeneng Nabi lakoni dewe nyun sewu lek mlaku kula jenengan sedaya sak suwene urip mulai lahir cepet biyen ngantek besok puput yuswa niku paribasan kaya tindake Jeneng Nabi awake dhewe iki urip ning donya kaya urip ning wayah bengi bengine kuwatake peteng lha urip kaya ngene petenge apa bengi ya wis kringe padhang nggih mboten. Nggih, boten. Nggih. Lah awan sunyi-sunyi nggih bener. Nggih, boten. Awak dhewe niki kok mlaku ning donya nyun sewu kula niki senajan pun 60 tahun lebih. Mripat kula niki awas. Aku nek bocah wedok ayu isih lho. Nengene wong wedok kuwi aku sing rada ayu sing rada mincor geleh aku ya ngono. Ora usah ditutupi nyampe lho biasa. Nyun sewu. Niki nyuwun sewu donya kula mlaku enten donya ngendelne mripat sing awas mergo enten lampu sing padhang lek dalu lek siang enten sini sing bener nggih mboten. Halo jamaah sedaya assalamualaikum. Wong urip ning donya kok kur ngendelne awas sing mripat padhang listrik lek bengi utawa bulan benteri sengengi le awan melaku sampai pun ngendelni niku insya Allah tak bakal selamat Jeneng Nabi tindak Isra Mi'raj pergoti tuntun kalian Gusti Allah nuring Gusti Allah Nur Muhammad subhanallah yo nyun sewu mripat kula ora diawas kok nggih to kula niki mlaku ngono ning
pandi waktu tekan mriki dan ini kan wong wedok ayu-ayu pirang-pirang. Ki aku ngendeni mripatku sing padang. Kira-kira bakal selamat napa mboten? Mula lek pengin selamat nun, mripatmu kuwi calono nganggo agama. Halo, assalamualaikum. Iya lek nganggo agama nyun sewu lek cetuk wong wedok sing ayu sing lanang-lanang itu nyun sewu. Eneng wong wedok ayu aja kok proroki nganggo mripatmu. Delok nganggo agama. Iki bojo apa tangga apa dulur apa kanca. Insyaallah barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Wawula pun kula ngekeki pengumuman penting lho. Ustakai pengumuman penting murung iman dereng sasi papat tanggal loro bodoh aku madem beli mungkin coba urah bengundak bingung wisan. Halo assalamualaikum. Halo assalamualaikum. Donya wis kaya wayah begini lho arep bodoh kurang 15 dino utawa Ramadan tanggal 15 laku rakan diagomo bodoh kurang rong minggu lah kok anak itu bosing sebelah ini mulih kok kuringan genggawa duit sak kebo dadak tuku montor tuku mobilannya kayak gue lagi ngeloroi nganggung melipat ini nah tenger-tenger lah orang mati ngaget lah mungkin ya orayu ngebetan mula nyuwun sewu delok tangga kudu nganggo agama nyuwun sewu delok dulur delok bojo delok napa mawon kudu nganggo agama insyaallah wilujeng Allahumma amin. Lah nek ora kan jadine terus gremeng dhewe ngono kae lha nyang pengajian iki karo ali-aline kancane rada gedhi ngene nyuwun sewu ya iso peteng tenan arek ngomong. Jadi ya wong wedi sik sembleh iki sabu. Kowe iki ora ndang gedhi-gedhi. Lha kaya peteng gedhe ta jenenge. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula nyuwun sewu Masya Allah kahanan iki sedaya iso tata kaya ngene iki barulah. Iso dalem api-api bocah-bocah hadroe tata kaya ngene. Yakin mergo masyarakat mriki sedaya Jawa sedaya mlaku niki nganggo agama insyaallah barokna haula dipun berkahi dipun mulihaken kalian Gusti Allah subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma amin. Mlaku bengi lan tinggal Kanjeng Nabi kok iso slamet piye nur minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tindak Kanjeng Nabi itu dimulai Isra Mi'raj itu ke masjid. Halo assalamualaikum. Oi assalamualaikum. Jamaah sedoyo pirsa nggih niki masjid Darussalam kro nggih kro nggih ya kro napa tau teko tak pol nipisan ya lek pengin selamat nyuwun sewu masjid ini bangunan bagus sekali lek kegiatan nyuwun sewu sing hubungane kali masjid ini iso makmur masyarakat kiwa tengen gawe niku barokna ingsun berkahi ingsun Gusti Allah berkahi haula buki wa tengen niku kula niki aja kaget sanding mujid omah api ini orang umur gomongi sawah ya om buat dulu ilang omah ya ketepatan ini yang api ini soka bilek gulai kuna insya Allah mergo berkahi pun mujid puniko Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu jenengan kok belas urung tahun ini ini urung pomol jenengan kok liwat ngulon gini ngerti mujid api ini berjukin gantung ini nanti siapa sama urung tahunnya lho kalibatan kayak sama ini demen tak demen urung tahun nyumbang belas ya minggu ngalor dengan
mane demen ngoten insyaallah anak putu ditoto karo Gusti Allah gampang lek golek sandang pangan. Allahumma amin. Allahumma amin. Opone kok gelem teko. Insyaallah senajan ora patek duwe titik pikiran iki ati iki tentrem. Allahumma amin. Ya sekolah yakin betul ngerandu hebat tepuk tangan sedaya wawon. Insyaallah masa pandemi barang panggang pengajian ini. Masa pandemi lara di pandemi dia mantur oleh. Aku malah mantulan. Nah aku jangan end covid ini jangan pulang ini mas syukur rakaran pak. Aku jangan ada syukur ini tapi lebar mantu kayak bayang balik ke becek. Alhamdulillah. Gue goreng yang mau mantu. Selalu mas mantu. Itu pak aku nanggap dalam sentuh. Nanggap kabur sari. Mau becek dirangkan ke bayang balik. Itu tahun ini kan becek. Ini mampu. Gokan. Gini terus. Sudah 2 tahun ini saya tidak ke kampus, saya ngajar jauh dari rumah. Rom tahun ini mengulang ke rumah, tak upload, tak komentari, mengenai tak tinggal nyemprot. Selesai ini, bensasi bayaran, mohon bahas. Masuk. Tanggal 1 Januari kemarin ini masuk absen lagi ke kampus. Tekan Yunzeo, tekan Februari. Lah, iya, sore-sore ini kampus Marian masih mau langkah rumah. Lah, kok tanggal telu ini ngedarannya karena Omikron yang umur 55 tahun ke atas dilarang ke kampus absen ke rumah. Alhamdulillah. Canangnya. Tekan tanggal 18 kolom Jumat. Lah kok tanggal 18 kula ngebel karo wakil rektor. Piye Gus berkepiye mahasiswa kula? Piye Gus? Anu Mbak, nanti tekan tanggal 4 Maret jenengan mboten sah teng kampus. Alhamdulillah. Muga-muga Omikron ganti. Ayo ngono lha wong nek iman yen penak mawon ge to. Yo Halo, assalamualaikum. Masjid pokok pemuda-pemuda warga masyarakat isik demen ten masjid. Wis aja kuatir sandang pangan papan kamul yang dituruti karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma amin. Pun saiki dibotekne biyen sapa sing wis tau nyumbang rene. Mbuh dadi cagak mbuh dadi napa. Rasa ngene-ngene ngomongi kasan lek ngijoli Gusti Allah mesti luwih akeh pisan timbang sing jenengan sumbang niki. Nggih menawa-menawan. Nggih menawa-menawan. Mulane lek ngomong ni minal masjid ilal masjid. Masyaallah pokok warga mriki sedaya meneng masjid ya terus ya salat ning masjid dhewe. Nggih to Islamira niki rak intine rak mikat ya nggih to. Nggih ta? Sono nyun sewu. Nyanyi apa nang kok salat iki? Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Sapa sing ora tau di masalah sedulur ya tak kagungan masalah ta urip nyalam dunya niki nggih ta? Nggih. Ya wis mbuh bojo ora tau mulih, mbuh tanggo gregetne ya mbuh panen angel ing sakira mana-mana. Nggih ta? Nggih ta? Nggih benar. Buka masalah ta? Anak ngelicip era gelem nyambut gawe ngoten niku lho nggih to anak gregayan nangir nyun sewu aja sambat karo tangga aja sambat karo wong liya lha mosare yo anak yu jenenge bojoku kelo yu mulih ge muni muni lha sing kok sambat syukur nggih mboten nggih mboten walah yu apakku kaya ngene iki piye golek pengumpul jiwa angel apa angel rasa no eh baik piye piye
Jeneng Nabi niku diesroke di Mi'raj itu pada Amul Husni tahun susah. Kan sedo apa paman Pak Li sedo nyun sewu susah pol nyiapne agama kabeh wong lolone musuhi. Nyun sewu di Mi'raj kalian Gusti Allah. Jenengan duwe masalah apa ning donya iki nyun sewu? Salat madhep mulon nyuwun kalih ngene Gusti Allah. Diparingi dalang medal, diparingi barokah keluaran kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Wes, menawa sampeyan nang ngedar ngaku wong sak menika iki sing rumangsa ra ndi dosa sapa ya. Nene tangi ngedar sewe, eh sapa ngaku sing ra ndi dosa ya. Lah wong masamu diceluk kiai sebanan ngaji ning ndi-ndi. Mulang maca kitab ning ndi-ndi terus ora dosa. Dosa kula kathah, opone sing ora kiai kaya barakmu. Nemen iki amono. Ninggal usah takut nang awake dhewe iki nyuwun sewu Gusti Allah. Nggih, Ramadan. Tak wacani dawuh jeneng Nabi bismillahirrahmanirrahim. Ida takbaro nalikane wis maca takbiratul ikram. Sopo al-nabdu kawulo lis sholati kanggo nglakoni sholat bil jamaah disartani melok jamaah. Fakola mongkonuli dawuh sinten Allah Gusti Allah Ta'ala. Oleh dawuh Gusti Allah lil malaikati maring poro malaikat. Dawuh dipun ya malaikati hi malaikat ingsun. Irfak ngangkato siro dunuba abdin piro-piro dusani kawulan ingsun. Hatayak budusai nyembah soko kawulo. Ni ing ingsun kalih tohiron kalih suci. Halo, assalamualaikum. Jenengan kok gelem melok salat gini-gini ten Allahu Akbar. Contoh ini kulo, koma aku melok jamah ini gini. Allahu Akbar. Gusti Allah dawuh ning para malaikat. Hei malaikat ingsun. Sawono dalono alam malaikat. Kasanun melok jamaah lho ya kasan-kasan kabeh iki. Lho. Angkaten dosane kasanun mulai saka lamaan nganti tekan bumbungan angkaten nang langit. Sehingga kasanun karo kanca-kancane iki lek salat dalam tahiran kahanan suci. Gawe Gusti Allah hadis suci iki. Nyun sewu lajeng teko. Lek ajeng salat ngoten niku agemane resik nggih. Nggih. Sadadae suci nggih. Nggih. Rupane suci nggih. Nggih. Sarune suci nggih. Nggih. Kaya ngono kuwi atimu ya resik tenan. Renno-renno, ya ta? Ya ta? La taqof wa la tahzan don worry you all. Jangan takut. Lawo dosamu paribasan gedhi banget bayi bener paribasan nyun sewu nak jaman bayi yen kowe paribasan bajingan penek kalungan klutuk paribasan nyun sewu neng lek wis gelem adep mulon mikrok adep tenggene Gusti Allah Allahu Akbar dosa diangkat karo Gusti Allah alhamdulillah. Nah aku ngaji ini kan rada suwi Kak Yai. Jadi aku ngerti wong dosa wis diangkat Allahu Akbar wis resik ya. Ya kan rada tak cepetne wa iril malu bi alaihim waladdallin. Amin. Langsunge tak jujuk innaka hamidum majid aliran. Assalamualaikum assalamualaikum. Resik dosa iki. Lah kok yo mulai katene hadis. Lah kok matur tenggene Gusti Allah ya Rabbi do Gusti Allah anu ida ana to balek iki kita dunu bau ing dosane kawula. Lah kok ngono ngene mulai kate. Gusti kasanun nek salat pun. Dosane kula wangsul ning malih nggih. Dadi mulai kate duit iki ngene. Nyuwun sewu, lha rekor ya malu-malu mahru lho iku lakone apa sing diperintah. Gusti Allah dawuh layakku ora dadi pantes bikaroni kelawan kemurahan ingsun antu ida ing yen to bareke sapa sira dunubau ing dosane kawula dosane katanun. Mahir ora patut kelawan kemurahan ingsun dosa wis diangkat wae bae.
Jadi wong berjamaah metu ke masjid dosa resik Pak De. Alhamdulillah. Ning kasane kan wong to iki. Kowe roh iki lek wong to. Normal to. Lah kok yo metu ke masjid tersengalake kok pati mah lewat. Nek bokong iki lek lagi to iki. Lah makan kan ya sing alas. Dosa ora? Jongko melok jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Isra Mi'raj pina ilang ini ora paham ya wong de masalah kok sahabat yang wong de wong lurah de wong camat de wong bupati wong lurah camat bupati ngurus siapa dhewe ora iso padahal malah kesambati nggih mboten nggih demo donga ning Gusti Allah jaluk ning perkara napa men madhep kula insyaallah saya mawon nggih nggih insyaallah wis gelem ngene dosa resik la omahku kan mepet masjid tadi lho rombe itu ning mule masjid cangkeme kok iso ngene la mungkin dosa ora ya aku melok jamaah masya Allah mugi-mugi nyun sewu lelakon punika lakon ingkang barokah selamat Allahumma Allahumma lek diperkara aja sambat yang dukun aja sambat yang sapa-sapa aja sambat karo tangga sambat to kali dene Gusti lantarane so as-salatu tawinan aran sholat lugotan secara bahasa ikuat dua udhumo sholatin dhumo jaluk memet pergokamu lo kabeh buruh jaluk tenggini tuan duh bendoro traktornya rusak gitu duh bendoro ini aku tau kok atasi dewe lah mungkin ukur-ukur disini kurang buruh yang bisa menanding pacul yang bisa kenceng nyun sewu buruh kemana kakek traktor kok kasih traktor gitu traktor rusak buruh pinter ora didandani dhewe ora waduh nyang buruh liyane lah masa wong traktor rusak lek omong karo nyang tukang adan piye lho traktor ku amo ya ora pure ning bendoro lek kowe ndek masalah apa mawon alatmu nyambut gawe rusak lan liyane lapor tenggene Gusti Allah lewat salat mikrot dumateng Gusti Allah sing di mikrot ora kon jenabi nganti saiki awal jam minimal sedino sewengi ping lima mikrot madhep tenggene Gusti Allah insyaallah masalah seberat apapun dipun luari kalian Gusti Allah Allahumma amin Allahumma amin malam Jumat beryasinan tahlilan bidaan gimana caranya nggih alhamdulillah baik nyun sewu jangan masyaallah mikrote penak cerita ini terakhir nanti berambang aku aneh tidak lumrah ya tiga gebek ulo kapan bareng ngajinya ini saya jibuk obat kabel sentek lagi pun mau tuyasin mubel ini kapan bengyupin kelupin paling tak lelaki bareng ya merah tak lelaki ya alhamdulillah tonggo-tonggo rapan ini payu bolu di kurus tengah ini juta loh ilang suruh adil pijik itu pirang kandang ya mau mandul nih dengan ini itu selesai ngajik udang ngasih rendeng yang saya uji rasa ngubungi macaknya yasin ya sebetulnya orang pun dapat jelala ya banyak ganjil ngomong-ngomong ya Allah ya Allah enggak mau saya nganai pengen wajah yang buruk oleh mantu oleh jodoh oleh jodoh itu ngakin dulu kali ini Gusti Allah sholat tahajud sholat dahulu dulu kali ini Gusti Allah insya Allah mungkin diparingi anak mantu soleh solehah bila suke manu tadi mata berge Allah sholli ala Muhammad barokna haulah pengin berkah sedoyo nggih berkah niku napa tambani Gusti Allah urip ora mungguh sampai itu sisikan kutak lemah itu bincepi umat kok ini nyatanya anak papan limo kabe iso sekolah iso dadi wong kabe nun pangapunten cukup ayem ini ku mergoti barokai laru Gusti
ene sing sawahe pirang-pirang jumur ngantek mantu sing tek resik ae akeh. Mergo ora tau selamat tibis bae. Muga-muga barokah Allahumma amin. Allahumma amin. Derek selamatan jaluk berkah berjaluk barokah jenenge broko. Brokoan pengin barokah nggih. Ojo nyepeleke limang perkara. Nomor 1 man sapane wong istakofan remehake sapa wong bidune lawan ilmu. Wal ulama ilan ahli ilmu qasirat dinar di perkara agama. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Nek pengin barokah nyun sewu para tukang ngulang agama Mbah Mudin Pak Imam nyun sewu sami dipun hormat ingkang sak sae-saenipun nggih. Nggih. Ilmu di rumah kami saya itu kemoso wong duwe tata krama Mbah Mudin wong paling penting Imamuddin iman nyagomo lek kok cah nome ngomong ene wong siaran nabi lagi kok marani Mudin katokan cekak ding gayamu teko oh kok nantek cangkemmu iki lho bile sesuka tinggal dunya ngoten lho nggih wong iki tak syukur bukaane ngono lek nedune rokok wong sing nyun sewu iki jelengkas bodho nyuwun wong ngalih iki wong sing sepuh-sepuh lek bodho nggih sami sejarah tenggene tiyang sepuh tenggene mbah-mbah iki wonten ngoten niku nggih yen ndoro gula belas anak papat cilik-cilik dijak kabeh gula sak sendok kanggo kita amun matane muga-muga barokah Allahumma amin Allahumma amin iki nomor 2 aja nyepeleki karo pimpinan man sampeyan wong istakofan remiyaki sapa wong diwasai lawan pimpinan kok sira mongko rugi sapa wong adunyae nata donya wong uripe lek uripe nyepeleki karo pimpinan nata donya golek rejeki angel. Halo assalamualaikum. Senajan to pimpinan iki terbawah tingkat RT, Pak RT. Dadi RT iki blesekan. Ora lek bengkok, ya ora. Bengkoke ratan tanggane umbul-umbul karo gendera. Ya ora, nggih benar. Kayane kami kuwi kabeh di blek RT. Ya ora. Lah ngono kuwi kok nganti kon sewu lho iki Pak Gubernur. Lingkungan ora bakal tentrem lek nyepeleki pimpinan senajan RT. Lek diperintahi Pak RT. Bu, jeng malam Selasa iso iso to, Bu? Sakarep ngono. Jeng malam Selasa ngajeng iki sedaya warga masyarakat iki dipunaturi tindak ke masjid kanggo ajeng enten ceramah kasanun. Ngono iki lek wong sing nyepelek ni, halah diomong RT iki ngewa. Ya berungi elek njejeti hati ngono. Namo saya gesane napa Pak RT iki sabar sampun nggih Bu nyen pamit. Yo. Lah moso RT iki mulai ora kok mandek raine RT. Oh, kok ngantek nyun sewu. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Jamaah kula sedaya ngantek wani nyepelekne pimpinan sedaya nanti disumpai karo jeneng Nabi kowe golek rejeki angel kita nang apa ngrek ning lingkungan angel diatur golek ekonomi angel nata lingkungan angel ngoten lho nggih apa nek kami kuwi apa nek sak ndure lurah camat bupati kok sepelekne eleh dalan ora bakal kekaspan. Demo semawon nggih. Nggih. Warga kula sedaya nyuwun sewu dadi wong sing teratur nek ene sing ora bener nyuwun sewu dadi demo. Tiparani tenggalung nggih matur dhewek nek iki ora bener lho liri-liri padha dhewe ne. Ngoten nggih. Nggih. Halo Bu, assalamualaikum. Pengin rezeki ning kutho nggih. Tak omongi pimpinan sejati ning omah-omahe wong lanang bojo sampeyan. Saya tak boleh mengatakan. Mulanya, lah nyam.
diralen kelingkel pakai sikil kok disirah sirah kok disikil. Neng lek wong wedok wani nyepelek nyapa neng wani karo wong lanang rezeki panggah kesit. Oke, menemen tenangan ya, sik tau iki bagi aman yang dhewe. Mulane bolak-balik nyun sewu, Bu. Assalamualaikum, Bu. Bendinten yasinan, tahlilan, ten pengawasan nyun sewu ning sing baku bapake sami dirahmat, dihormati sing sae ibu nggih. Insyaallah rezekine kudu. Allahumma amin. Allahumma yang luar negeri ping 27 periode jalan lho. Nek iki peleke karo wong lanang heleh mulih gak mringis unduk. Ya ora udan. Nggih mboten. Nek jane sedulur pegatan lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ingin barokah nggih. Nomor 1 aja nganti nyepelekne ulama wong tuwa. Nomor 2 aja nyepelekne punggawa pimpinan. Nomor 3 nyuwun sewu aja nyepelekne tangga. Lha cara wong randu ini jaman modern iki tangga iki penting ora? Nggih. Teko aku, tangga iki penting ora? Nggih. Nalika lair sing rubung tangga. Kaya ngono muni tangga nek muni nalika lair sing rubung tangga dadi cah cilik ngrusui tangga wayah sunatan sing repot tangga wayah dadi manten sing remet tangga mati jam 3 bengi sing mendem tangga lek di panganan ra enak neno Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Mulane iki lek ora digenangke karo Isra Mi'raj misal-misal wong iki kandhane mandhakake rada sugede dene nyang tangga nyaimah. Ya ora? Amin. Mergo iki tak jitne aku dhewe. Aku ora ya tau nyemperek ning tangga. Heh, mandhak tangga ora gablek aku. Ngono, lha tenang diulang karo Gusti Allah. Tenang. Patang tahun kumbro kira kene udan terus kok dirupuan. Ngarep kuwi ning kolmi loro, wangi bro ceklek nuwasen ning teras iki. Lah kuwi wong sugih mobil anyar-anyar papat kan. Sasen ku aku sugih. Nyun sewu, nyun sewu, jare kuwi yo sawah ombo dhuwit akeh nyun sewu. Ning aku perkara siji, ondo nomor loro wae gantol. Ndak duwe lha wong sugih gantol barang. Nanti diceleknya harus Gusti Allah nuwun matamu nuwun tangga iki penting senajan ora duwe kendalane tangga kula sing rada ora duwe lawan duwe ondo jerene kasan iki wong kondang wong sugih jerene nyuwun sewu tambah dak ondo tak gablek tong nyiwarne gone resik ning gendeng nyuwun sewu lek nyebrangkan mbah nempel sugih rai gedek tanggai penting ngobotan tau mantu yuh gedek-gedekan aku tau yuk nanggap wayang sembarang yuk si gani wong sak tonggo sak kawit wali tak belakang situ-situ aku raro katur-atur raro kas konggoni wong sugih wong uran duwe cici tukang adang lho pecel kayu kita barangnya wong uran duwe tau nih penting ngobotan penting ngobotan. Halo Bu, assalamualaikum. Neng randuwe iki lek nyuwun wong wedok sing ayu, bojone wong sugih, sandangane gembreng, kawine dawa, gelange gedhi, ayane menor-menor, standare dhuwur, tasi apik. Mono lek tanggane mantu kang ngrewa ngadem. Lek terus piye? Oh, mati ki matamu. Padha. Wedok iki ya. Dia bareng aku
aku yo anggar ini kebrenyeng lek teko mantenan kan mung sing ora duwit-duwit niam ning kabeh lek bojoku manut bareng karo aku lek tak muninge mantu kene iki lho karo budane anyar iki mantu kene iki lek ora tak atur ora dadi ya priye isin ngono yo wis cangkem terus kula genahke nyuwun sewu kula genahke mantu kene iki lek rene wong gendro yus ning nduwe ora-ora banyu adange kabeh ora nyegah nggih mboten nggih mboten nyuwun sewu wong sugih ya penting wong rada ora duwe ya penting kabeh kawulane Gusti Allah nek mantu sing digoleki dinane bareng-bareng engko bengi jam 2 ya aja bengi to kene siaran inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sapa sing berangkat dhewe dhewe monggo nggih mboten nggih wong nek sing rada suci-suci bareng mawon wae barang iki ora tau nduk kuburan iya raya rada sing ora duwe dhewe kuwi to ngelakno kowe kok wong sugih kemenyek karo ora duwe ra dipendhasmu halo maksudnya Ramahmat genah raudan genah nek yo mung diroyo wae pinin barokah nyepelek ning tangga nomor 4 aja nyepelek ning kali dewi keluarga sanak sedulur aku ribah niku no njo mbah lurah gedangi setangkep jenenge tuan kae sugih nggih mboten iya mboten nyuwun sewu rantange papat ya mung sedulur cer ketok ulir pe ora duwe nek kok dibundelne gedong jati yo mungkin ayo mungkin joki wis sigar ayo muni jadi nyepelek ning tangga bodho nyuwun sewu yo dulure wong tangga kenalan sing agak teng pasuke-suke tanggane dhewe gape ora mulai nonton itu bodoh sedih nolak malah ngomong anak ini dok duk sesoknya jik bodoh sedih nolak jajan ini sing api-api coba tok nisir maka sesoknya sing moroh ini sik tombol-tombol ada rindu ini nolak nyun sewu masih bodoh ini manggino nyun sewu tunggu ini sebetulnya nyambut gaya kalau ditolak di kursiannya roti sehingga ada nyepai kenalan sehingga ada ini tak rolling ini besoknya mati kan mendeng kondong muka-muka sedoyo sami rukun rukuyuk rukun pilihan yo pilihan partai yo partai terserah kuno milih sakarmu itu lho nge ngekir ya tampan ono Wila mati tekan ibu yang minta sama kodoh aja mana ya bisa lah kau kono, lah kau kono oke kono-kono pilihan itu lagi raya lo gaset lo ya yang penting berukun ya Pak Lor oke mulu, ini tak keluar kayak ini pring pumpang gitu di gecek pring pumpang itu pring kayak di ketok riki, ketok riki bolong katanya biar di rumah diketok ketok ini nyun sewu pintu puri ngomong-ngomong biar dan jenis yang tau gue lekas Allah ini bincang masa ini orang yang pering ngomong ya ganti peralon namanya orang yang di rumah kalau saya ini jadi ini ngomong-ngomong pada tau gue ini lekas kukuran halo saya ini mau sesi lanang ngomong ini tau lekas kukuran ini semangat yang geger ini ngomong-ngomong saya mawon, nyun sewu nek pengin barokah sedaya sae tonggo teparo kali sanes derek nggih. Nggih. Sing keri dhewe nek nek pengin barok nahaula nyun sewu bapak-bapak sedaya dek lurah layane wis sedaya. Lha niku ndadek kowe nek aku jek rodok engkres rodok rodok barokah. Ya nyun sewu man sapani wong istaka pangrepeake sapa wong bi ahli kelawan keluargane kok sira mongkara bisa wong tibalane sing penake wong ning alam donya. Wal mangisati lan golek ekonomi pemupa jiwa. Saya katakan saya ini ahlinya pasar. Jadi ahlun itu ada dalam bahasa Indonesia sinonim persamaan kata ada dua minimal. Ahlun usratun a'ilatun itu artinya keluarga itu bahasa Arab.
neng lek enten kitab nyun sewu niku nyun sewu niku di dalam kurung artinya ora kok usrotun ora kok ailatun neng ditulis kali ulama zaujatun. Zaujatun niku artine garwa putri. Mula iki wong wedok oleh mule mergo niki kadis wong lanang rahasia iki. Mula Pakde nyun sewu dhuwur-dhuwur kula santri kakung sedaya jenengan kok pengen uripmu tiba aisi penak mulya le murid ning alam donya sehat le awet sehati awet ganteng le pangkat ya awet pangkate jenengan ora gampang le grek nyun sewu kuncine kok sitok mumlanan diri-diri oleh kebunnya kuncine kok sitok ojo ni payak ni buju sitok wewes ikman ngiling-ngiling tenang lek jenengan nganti nyepelek ni buju mendak lain itu kaya menuhin tak marai sengsoro pemlanan lah wajis kadungan lek sampe pilih murid upenak open sehat awet lek ngomong anak putu masih ora pake ayu open sama sing tenang amin paham sedaya nggih ibu-ibu hormat kali garwane teng garwa kakung hormat kalian ingkang ibu insyaallah tibal aisi penak e wong wit ning alam donya ya wong wit lek kok ati titik sembarang e dinyehne nah lek kok jarak sak titik oh ciloko tenan nah monggo santri-santri sedaya kangge ketentraman kita keluargane sami dipun ngopeni sedaya nggih sing penting Isra Mi'raj dalu niki awake dhewe sing sepisan manahe ditentremne Gusti Allah Maha Suci Maha Kuwasa sing nomer loro nek jenengan disili karo Gusti Allah awak apa donya apa pangkat aja kemenyek niku siliane Gusti Allah ngoten lho nggih nomer telu yo gampang maido karo wong liya contohnya main duit aku ini lakon kaya ini dan maksud Pak Lurah kita tahu ngomong-ngomong itu yang ini ya ini iki loh yang ini balik kaya ngomong kelaku amin aku ya sih menak ngomong ngomong ini gak tau gue ini ngomong suatu ireng ini gue tenang ini lakon loh ini yang lakon aku kok main duit aku ya orang dan istighfar tenang karena aku lain piting loh ini aja gampang maido kare wong liya nggih sedaya lakone Gusti Allah muga-muga barokah kanthi awake dhewe ngrame masjid lewat salat lho sing dhewe isih rada keri ketinggalan dening jamaah nggo sami masjid iki dipun ramehaken insyaallah kaluputan kita sedaya dipun ngapunten kaliyan Gusti Allah diparingi barokah al-fatihah Alhamdulillah Rabbil alamin Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallim wa radiyallahu ta'ala 'ala sahbihi wa sallim ajma'in. Alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma ihdina bil iman wa bil islam.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillah. Barulah kaya istoyo kula niki sosok niki matur kuasa nyun sewu sosok nyebut asma barulah boten enten tujuan napa-napa kudu aja ngantuk nyun pangapunten istoyo mawon jamaah nggih.